Sebab seluruh dunia nanti akan memerlukan Indonesia. Aja dikira ora Mas. Sampai air pun nanti akan butuh karo Indonesia. Maka kalau Indonesia tidak memperkuat dengan ketahanan pangan sendiri, repot ke depannya. Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Peringatan Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam bagian daripada ucapan matur nuwun atau terima kasih. Sejauh mana kita ini bisa mengucapkan terima kasih dan membawa terima kasih matur nuwun menjadi kehidupan sehari-hari. Bila mana kita mengerti terima kasih kepada para ulama, para aulia, pewaris Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih kita terhadap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita mengapa syukur di dalam Maulidin Nabi? Karena kita sebab mendapatkan al-iman wal Islam. Tanpa sebab mengenal dan beriman kepada baginda Nabi, mana mungkin kita bisa memisahkan ma bainal halali wal haram. Tanpa sebab kita mengenal beriman kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak bisa membedakan ma bainal haqqi wal batil. Dengan sebab kita tidak mengenal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tidak mengerti Al-Quran dan isinya Al-Quran. Tapi sebab mengenal kepada para beliau, khususnya mengenal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tahu Al-Quran, istimewanya Al-Quran, dalamnya isi Al-Quran. Sekada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita mengerti taat kepada kedua orang tua, kita mengerti taat kepada guru-gurunya, dan mempunyai akhlak yang baik, budi pekerti yang baik. Sebab kita kenal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan tidak cukup itu saja, bahkan besok kalau kita sudah dipanggil oleh Allah Ta'ala, di dalam kubur pertama yang ditanyakan adalah bukan apa-apa, bukan siapa-siapa. Ditanyakan pertama kali, arafta Muhammad, dan apakah kenal kamu sama Muhammad? Jadi jangan sembarangan. Kalau ditanya kita mengerti atau kenal dan beriman, pasti bisa menjawab soal kubur. Marrabuka, mesti menjawab Allahu Rabbi. Itu tambah bukti kenal kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai kepada pertanyaan waman nabiyuka, bukan sekadar kenal keimanan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi kita kenal apa yang telah disampaikan. Wa ballagha risalah wa addal amanah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadi. Kenal lebih lanjut. Dan selain sebagainya, pertanyaan di kubur. Kenal dahulu siapa Muhammad bin Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena akhlaknya, budi pekertinya dipuji oleh Allah Ta'ala, wa innaka la'alla khuluqin azim.
dan seorang utusan, bukan terus diutus, tidak, tapi sifat-sifatnya Allah Ta'ala yang menciptakan, memberitahu kepada orang-orang yang beriman. Apa buktinya? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Cara Jawa nek nafsir iki bahasa Jawa bahasa Indonesia rada angel. Lakot temen-temen, wah iki lho. Iki bahasa Indonesiane apa iki? Oh. Lakot temen-temen ingsun nekakaken. Wis iki dunya ruwet nek ora kebeneran. Kum marang siramu manusa lan jin. Rasulun lho iki. Ora sekadar rasulun, mboten. Malah nek maos Ibnu Abbas mboten min anfusikum ditafdilake. Min anfasikum. Artinya manusia bukan manusia biasa, manusia luar biasa. Loh, buktinya apa, Beb? Loh, buktinya akeh ning Quran. Siji, kul, kalimah kul itu istimewa. Kuli langsung kanggo Kanjeng Nabi, dudu kula niku trima kul terus ndurung dawuh Allah Taala mekaten saged ngoten ning kudu melalui pintune kul niku sinten sing keparingan wahyu Kanjeng Nabi dudu awake dhewe. Dadi kita menyampaikan sing didhawuhi kul yaiku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngoten. Seolah-olah nek dhewe dalil kalimah kulku awake dhewe sing diperintah dening Allah Taala, ora melalui pintune sik sapa yaiku Kanjeng sallallahu alaihi wasallam. Manusia pilihan. Apa diantarane ning jero ni Quran ku ora ana sing Kanjeng Nabi diundang langsung nganggo kalimatun nida. Ya Muhammad luru wa niku nek ana. Wenten kaulil khobar. Wa ma Muhammadun illa rasul. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ila akhiril ayat. Kabeh khobar. Tapi wenten kalimah sing nganggo nida ora eneng kalimah ya Muhammad atau ya Ahmad. Ya ayuhan nabi, ya ayuhar rasul, ya mudaththir, ya muzammil. Boleh mengatakan itu kan manusia biasa. Lah nek Kanjeng Nabi manusia biasa, njur awake dhewe iku apa? Dianggepe manusia biasa. Kanjeng Nabi berlian awake dhewe krikil. Lagi urung apa-apa niku. Lah kalimah-kalimah sing ngangkat dhateng Kanjeng Nabi niku bukan sekadar mutlak kangge Kanjeng Nabi kemawon, tapi dados iktibar. Contoh kangge kita tidak nyepelekan sesama kita. Lho ngoten. Sebab ngundang pangkat seseorang meningkatkan kewibawaan sing ngundang. Lho kok iso ning ngono? Iku wong akhlak ana adabe. Tinggal milih ae. Contoh sing gampang. Ana Pak RT, RT-ne sih enom. Ya umur-umurane adoh pantarene umpamane anakku. Dume senom tapi wis oleh kepercayaan masyarakat dadi RT RW hormatono iku margo oleh kepercayaan. Lah ngundange nek kepernah anak nak RT. Mas RT iso. DRT iso. Kepangkatane diangkat, Mas ngundangi lho.
Umpamane kok orang nggo RT ne arani sapa nyun sewu Mas Bagio, Mas Fulan, monggo sae. Pasti kampungnya akan berwibawa. Margone napa? Sing dituwakake diregani. Lah nek sing dituwakake ora diregani, dia ngomong napa? Timbulnya tidak aman dan sebagainya, marga sing dituwakake wis ora eneng wibawane. Lho kalimah ngundang iku semene lho. Nah RT kanggo wong awam lho iku wong sing berpengaruh karo hormat karo RT-ne ae semono, padahal pantes sak anake kok semono hormate. Nek ana wong sing ngene kok wis aja sembarangan. Wong Pak Haji Fulan bin Fulan wong sepuh ae ngurmati awakmu apa? Lho nek panggilan itu sudah sejauh itu. Walau kan senajan anak kita sekolah terkadang di sekolah SD, sekolah SDI napa tsanawiyah gurune sih nom. Terkadang saya merasa orang berpengaruh ilmunya lebih anggap enteng karo ustate. Arane sapa? Fulan dundang Fulan tok. Tidak memberi contoh kepada anaknya. Lho abah kowe nek ngundang guru kowe ora wani saarane kok Pak Ustad. Bagaimana anak kita? Takut berwibawa ustadznya karena apa? Bapaknya memberikan contoh kepada anaknya. Lha niku beda toh. Naik. Siapa presiden kita? Jokowi. Lho, Jokowi akeh aran Jokowi umpamane ning ora padha karo Jokowimu. Kita tahu kalau beliau adalah pemimpin orang nomor 1 di Indonesia. Masalah perbedaan noblos orang noblos, mau tidak mau harus diakui. Di beliau adalah pemimpin Republik Indonesia. Mbok ngregani Bapak Presiden kita, Bapak Jokowi. Dengan demikian kalau kita rakyat mengangkat nama orang nomor 1-nya, dampak yang paling istimewa, pengaruh luar negeri terhadap Indonesia. Jo main-main kue karo Indonesia, rakyatnya ngundang karo pimpinane ora sembarangan. Bagaimana kepada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam? Muhammad berkata, Muhammad siapa? Sama seperti kita, toko sama-sama. Kanjeng Nabi ora ana ayang-ayange sampean kenang lampu ana ayang-ayange. Kanjeng Nabi kenging srengenge mawon ora eneng ayang-ayange, sampean sik kalah karo lampu apa maneh kalau srengenge. Njaluk padha nemu pirang perkara. Lha niku lah. Niki masalah. Kanjeng Nabi nek tindak sing jangkae ombo niku tetep kalah cepet karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ora iso ngungkuli. Dhuwure Kanjeng Nabi niku mejono, ora dhuwur ora ndek. Ning lamun dijejeri wong sing paling dhuwur ning Hijaz 2 meter tetep dhuwur Kanjeng Nabi sak tampel. Dijejeri karo wong sing ukurane dhuwure 170 125 tetep dhuwur Kanjeng Nabi sak tampel. Padha mboten? Ten padha. Keringete Kanjeng Nabi nate lenggah ten daleme Sayyidina Abu Bakar, sih kemringet ngeflek wonten tembok, sewulan wangine mboten ical. Niku Kanjeng Nabi padha. Awake dhewe pete campur pete, bawang melu bawang. Sampai tekan kolai campuran sing mambu jengkol sing mambu pete. Padha. Lho, niki lah. Niki sik fisike mawon. Pandanganipun cedak cedek atau wadoh niku padha nek Kanjeng Nabi, nek awake dhewe kan ora. Pepiringanipun Kanjeng Nabi adoh utawa cedak padha. Lah nek kula pandangane 20 meter mawon napa malih pun tambah umur pun ngoten nek ningane. Iku sapa ya? Kok kaya aku nitik. Manggung ngene barang lho. Kanjeng Nabi mboten padha.
Ma'asyiral muslimina rahimakumullah. Niki baru fisik. Lah napa malih tingkat maqamatil irhasipun, mukjizahipun wis aku ora crita engko dianggepe berlebihan. Wong ten kitab Anwaril Muhammadiyah kagunganipun Syekh Yusuf bin Ismail Nabhanu kandeles menten. Belum ten kitab sanesipun Asyifa, Duril Mandud, Mandum, wenten malih Sa'adatud Darain as-salat ala Sayyidil Kaunain, ngupas masalah selawat luar biasa. Lah niku pun disifati Rasulullah min anfusikum utawa min anfasikum. Ning aja tiru-tiru nek ora weruh kaidahe. Kula niku ten kader ngaten niku sok kuwatir tiru ora takon. Ya nek ngapal Quran utawa ngaji tajwide genah. Dan tau digurukake. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja. Kepiye isone maca ngono ku? Piye dalil-dalile? Jane kepiye sahabat sapa iki dasare? Qiraati Salman apa Ulun apa Waras dan sebagainya. Mbuh aku takon ning katiru ning kaset tok. Jadi kamakolal kaset. Ah niku arep. Maka dari itu ingatan. Ayo kita lebih kenal. Lebih jauh mengenal Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah. Nek kula tafsirake min anfasikum, kula sampun nulis nafsirake laqad ja'akum rasulun min anfusikum niku 2 jilid. Insyaallah mboten dangu badhe kula cetakake bab mung sak ayat tok tentang hadis-hadisipun sing kiyat masalah nerangake Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Azizun, orang sangat peduli. Luar biasa Kanjeng Nabi peduli ini. Alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'uf. Lho. Kula pundhutake mawon sekedhik tanggung jawab Kanjeng Nabi. Napa di antawisipun? Nalikane Kanjeng Nabi ketekanan Israel. Kaya apa rasane nang sakaratil maut. Kanjeng Nabi niku nyuwun dhateng Allah taala napa? Duh Gusti, sak sakit apapun dalam menghadapi sakaratil maut, apa yang akan terjadi pada umatku cukup kangge kula mawon ya Allah ampun terjadi datang umat kita. Lha semonten kok kasih sayangnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam datang umatipun. Tanggung jawab. Dan tidak mau memberatkan. Diparingi asma saking Allah taala, malih disifati napa? Wis azizun bil mu'minina rauf, berlebihan. Niku rauf rahim sifate sinten? Min jumlah asmaul husna diparingake dening Kanjeng raufun berlebihan. Ya ora berlebihan ora apa niku sak kersane Pandara. Apa dikira Allah taala nyiptake bumi langit sak isine pisan njur Allah taala nambahi kesempurnaane blas. Umpamane kok ora nyiptake bumi langit sak isine pisan apa njur Allah taala kekurangan sifatipun kesempurnaanipun mboten. Mausufun bikulli kamal. Munazzahun an kulli naqsin wa laisa kamitslihi syai'un wa huwa jami'ul kamal. Ghaniyun amman siwah. Luar biasa nih. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah, hubungan antara kita, antara umat datang Kanjeng Nabi ini disukani supaya kita setiap hari berhubungan dengan Kanjeng Nabi. Apa tujuannya? Niki neten ahli tarekah ana robitohnya. Umpamane mlebet tarekah nyuwun sewu
dateng Mbah Ki Arwani Naqsyabandiyah sakniki khalifahipun wonten putra-putranipun utawi mendhet tarekat sanes sami Naqsyabandiyah ingkang wonten Slawi kok Slawi Pati. Kalau kita selalu mengingat lho akhlake Mbah Ki Arwani niku kita sing dadi santri selalu kita mengingat aku ora pas iki nek cara ngene karo guruku aku ora padha izin. Nah selawat bagian daripada robitoh hubungan antar umat kalian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tiap sholat assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh ping pinten niku ngucapke assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh dereng sholat sunnah hubungan dawuh Kanjeng Nabi setiap wong maca selawat saking umatku mesti Kanjeng Nabi ngertosi membales jawaban sebab setiap makamipun Kanjeng Nabi niku ana malaikat sing tukang nyampeake selawat salame umat dijawab dening Kanjeng Nabi sempurna. Lan malaikat ingkang nyampeaken dhateng Kanjeng Nabi disebut ramane salaman fulan bin fulan ya Rasulullah. Nah kalau kita selalu istighfar dateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kira-kirane dangu-dangu arep berbuat maksiat apa ora? Mikir. Loh apa kita ini menjumlah minal ghafilin apa ora? Lah niki lah. Saking selawat niku saking luar biasa diterangaken wonten kitab Mukasyfatul Qulub. Ten Sahifah 64 sing duwe kitab engko waca kapan-kapan. Niku cetakan ingkang rumiyin, cetakan sakniki mungkin bisa berubah sahifahnya. Hadis ingkang dipun riwayataken sahabat Anas bin Malik. Napa diantawisipun? Dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sapa wong sing maca selawat marang ingsun sepisan moko dipendhetake saking bahrul rahmatillah selawat niku dadi suhuban dadi mega sing banget utawa awan sing banget bening lan putih netesake kaya embun min bahri rahmatillah yen tiba ning bumi niku dadi mas yen tiba ning gunung dadi sloka dadi perak yen tiba dateng tiang sing durung beriman moko beriman niku selawat. Napa artosipun? Sepiro bumi niku gersangipun. Nek sing akeh wong ahli selawat, insyaallah sing gundul ora bakal gundul marga selawat niku. Sing bumine gersang insyaallah. Sing waune bumi niku cepet kena penyakit jaipong goyang. Nyun sewu. Mboten mudah goyang. Sebab napa? Masipun niku wau berkatus selawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah manusane padha ae. Sing ketibanan berkah sebab mas niku wau saking sebab selawat bisa dadi mas apa ora? Memberikan satu contoh suri toladan kepada umat, kepada bangsa ini. Menjadi tokoh-tokoh pemersatu, bukan menjadi tokoh pemecah belah. Mudah terprovokasi, mudah terkena hoax dan lain sebagainya. Wis dadi mas turun, ngedem-ngedemi. Ayo. Padha ngeman bangsa, ngeman negara dan sebagainya. Kalau dadi perak sing ning gunung padha mawon. Terutama gunungnya apa? Ora kena penyakit sitik-sitik ambekan, sitik-sitik gunungnya muni, sesek napase dan sebagainya. Niku marga
selawate kenceng. Lah nek tinggal selawat ya aja nyalahake. Nek bumine melu jaipongan, melu goyang. Marga padha akeh sing wis lali karo Kanjeng, padha sungkan maca selawat dhateng Kanjeng. Lho niki lah terutama aja sembarangan. Selawat niku iso sebab nyelametake tak saking neraka napa malih mletuse gunung. Gunung meletus ana lerepe, siksa neraka lerepe kapan? Itu bisa dikendalikan marga selawat dateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam teges saged ngadohake tiyang menika wau sing ahli selawat saking neraka. Lho ngoten lah. Mangkane syukur dateng Allah taala sih berjalan terus wontenipun Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam niku dadi benteng kita sedaya. Terakhir kanggo menimbulkan mahabbah cinta kita. Saniki niku sing arane demen niku rada melentur. Sebagian melentur cintane dhateng Kanjeng Nabi mlorot. Cintane dhateng para ulama mlorot. Napa malih cintane dhateng para habaib putra wayahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mulai do medun mlorot. Ngono niku. Cintane dateng bangsa, cintane dateng negara melentur. Kenapa cinta niku penting? Nek wong demen tenanan, pun kula contohake suami istri, utawa sing isih pacaran. Yen demen tenanan, ora bakal lanang buka aib wadone. Si wadon ora bakal buka aib lanange, sepiro tuane, sepiro kekurangane. Bakal dalika sing pacaran tenanan, demen, ora bakal buka aib sing didemeni. Lha niki wong demen. Cenderung menutupi tapi dengan baik, walaupun tidak memungkiri kenyataan apa yang ada kekurangan dateng tiyang ingkang dipun demeni. Lha niku wong demen. Apalagi kalau kita tarik luar biasa lebih jauh, napa diantarane? Loh, kula gadah filosofi ning mendet saking wayang. Iya ora apa-apa wong pitutur baik kena dilakoni, kena dijukuk manfaate. Ngoten. Wong mangan glimo niku sing dipangan glimone dudu kulite. Niku kula kagum dateng Sunan Bonang bisa membuat murid ingkang asmanipun Kalijaga. Dudu nyuwun sewu, bukan saya menyalahkan. Ning niki kula tafsir dudu poso 3 tahun ning Bengawan Solo nganti lumuten niku ora iku filosofine beda. Sing diarani Kalijaga, kali niku aliran perpecahan pada waktu zaman itu sudah ada aliran ini aliran itu. Bagaimana mengendalikan? Sebab sampun wonten Jawa Barat Kraton Brawijaya, Kraton menapa Pejajaran. Jawa Timur sudah ada Brawijaya dengan batas-batas kekuasaan masing-masing dan dekadensi masyarakatnya pada waktu itu. Bagaimana supaya tidak menimbulkan perpecahan? Sebab munculi kali-kali itu napa? Kudu ana sing jaga ben aja pecah. Lha niku Kalijaga. Pilih. Ketika beliau membuat dunia pewayangan dari Mahabharata ditafsirkan oleh beliau, terutama sinten Krishna. Wah, nek kiai cerita wayang ya. Oke. Apa mana Habib ngageti wong Habib aja tok wayang. Ora diomong bejo Habib ya. Sinten Krishna niku. Krishna itu hebatnya. Sadurunge dadi sang nata wis belajar nata.
Singgo saumpamane dadi sang nata wis pas marga pernah belajar nata lho niku. Ning ngoten niku mboten cukup. Napa diantarisipun mesti duweni mandita. Nek cara jaman biyen mandita nek kita niku nyebutke ulama. Mempunyai ilmunya ulama. Dados ngertos napa peranan ulama dan lain sebagainya. Karena napa Krishna weruh ilmune mandita. Niku ten mriki. Kaping kalihipun gadah napa kaca benggala. Lho kaca benggala niku piwulang. Nek nang wayang paling kula nengale kanggo ndelok sing arep kejadian. Ane merusak jeroning winara, bukan itu. Kaca benggala niku intelijensi kita sudah sejauh mana. Weruh nek iki wit obah. Kok obah wit iki jare sing ngomong, "Bib niku angin niku wis batere ini sik nek bengi. Ayo ana apane apa sarang burung, apa ana susuk manuk, apa ana ularnya dan sebagainya." Cek sik. Aja langsung percaya ae. Loh. Ada situasi yang demikian, tidak langsung iki hok apa udu. Harus bisa membedakan. Iki kalimah katone bener ning tujuannya memecah belah umat, memecah belah bangsa, mengurangi kecintaannya kepada tanah airnya, bangsanya kepada umat. Lho ngoten. Niku sing dikarepake kaca benggala niku nek ngoten iki. Bukan sekadar cinta kesaktian iso ndelok merusak joring winara, bukan. Di selain itu juga Krishna mempunyai cumpu manik napa hastagina. Ini cara kesaktian kanggo nglebokke wong sepira gedine lebokke ning cumpu manik selesai. Ora katon, itu bukan. Bisa tidak kita selaku umat, selaku anak bangsa menutupi segala kekurangan-kekurangan dengan ilmu kita membangun untuk bangsa dan umat ini. Bisa kita nutupi, lebokke ning cumpu manik, mboten terus kita ngumandang nyelek-nyelekan bangsa kita sendiri, tanah air sendiri, ujung-ujungnya luru nomo. Maaf mawon. Apakah demikian? Niki cumpu manik iso ngatasi. Luar biasa. Yang ketiga, napa keempat? Yang keempat, napa? Duwe kembang Wijaya Kusuma. Ya nek nang cipta wayang balik maneh nggo nguripi wong sing wis mati. Bukan itu, tanah gundul ben ora gundul ku piye? Pertanian ben maju ku piye? Kita ngikuti ketahanan pangan bukan latah saja. Ayo bareng-bareng supaya Indonesia kuat dengan ketahanan pangan. Sebab seluruh dunia nanti akan memerlukan Indonesia. Aja dikira ora Mas. Sampai air pun nanti akan butuh karo Indonesia. Maka kalau Indonesia tidak memperkuat dengan ketahanan pangan sendiri, repot ke depannya. Loh, bukan sembarangan. Lah nikilah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, terakhir mempunyai pungkasan apa? Hukum tegas cokro niku wau. Loh niku lah. Harus ada keberanian dan ketegasan dalam hukum. Mana yang akan menghancurkan bangsa ini? Lah niku lah. Saking mekaten mendhet saking dawuh Kanjeng Nabi sing cara Jawane ngoten mawon. Kadar bobot iman seseorang tergantung kecintaannya kepada aku. Nek demene karo Kanjeng Nabi tenanan, luar biasa. Saestu. Imannya akan semakin kuat. Walayatafatun naswil iman ala qadri tafawutihim fi mahabbati. Tapi orang-orang oknum maksudullah, oknum-oknum manusia
yang ingin menghancurkan umat beragama. Sebab nek kita niku wis kenang ekonomi montang-manting ngoten isih bertahan baik luar biasa, angel mecah bangsa Indonesia. Satu-satunya jalan dipecah, dijeblokno antar umat beragama. Ini yang paling berbahaya. Panjenengan kita sami harus waspada. Bagaimana cara ngebosi? Sebab ning kono ana hadits dawuh Kanjeng Nabi, kadar bobot iman seseorang tergantung cintane marang ingsun. Dipelintir maknane. Nek ngono arep ngancurake umat beragama gampang. Jauhkan umat-umatnya masing-masing kepercayaannya kepada tokoh agamanya, khususnya umat Islam. Kiai apa? Ulama apa? Habib apa? Inilah. Dihembuskan. Supaya apa? Kepercayaannya melentur, mahabbahnya melentur, imani terutama sasaran utama ben melentur. Sebaliknya kalau mau menghancurkan bangsa ini, bagaimana caranya? Jauhkan kepercayaannya, mahabbahnya, cintanya kepada bangsa dan tanah airnya. Jauhkan kepercayaannya kepada pemerintahnya. Jauhkan kepercayaannya kepada TNI Polri-nya. Apa saja sedikit yang sekira-kira naik kena jeblosake, kena ngerendahake TNI Polri pemerintah, gayuh digoreng sak moy upamane ngoten. Supaya apa? Pertahanan nasional goyah. Ini tujuan utama. Wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Jawab yang keras. Wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.